ya dulur, saiki aku ana ndek ngene Baran Tlogowaru lur. Iki aku pembukane Bantengan Lembu Samudra. Nah, iki suasanane mendung lur. Jadi angine ya rada similir-similir adem ngono lho lur. Tapi ya ana pambuka goyangane Lembu Samudra iki lur. Ya kene joget to lur. Dadine ya rada anget awake lur. Dulur-dulur, muga-muga sehat-sehat lo ya. Iki saiki ayo padha jogetan sik karo Bantengan Lembu Samudra iki ndek Baran Tlogowaru. Wah. Sampeyan delok sik iki ginjal-ginjale iki. Ben awake kempringet. Ya. Dadi sadurunge kalapan iki istilahane pemanasan lur. Dipanasno sik iki awake banteng-bantenge. Ya supaya ora loyo ngono lho lur. Sampeyan delok ta dengan jogetan kaya ngene ya aire ya. Enak ta lur. Sampeyan iso ndelok ndek ngene lek jek ngene drungkul kalap oleh nyedhek lur. Sampeyan ndek ngene pager-pager pring iku ora masalah, soalnya durung kalap ya. Tapi engko lek wis kalap ya ngado ngono lho lur. Saiki ya jogetan sik. Ya, ayo padha dulur-dulur, padha nyedhek. Jogetan sik. Ya kaya ngene iki lho lek wayahe ndelok bantengan iku. Garai kene ya padha girase ya soalnya dimulai karo jogetan. Jogetane ya lagune ya maknyus ngono iku dulur lho. Dadi padha girase, gak penontone, gak bantengane, gak sing jaga, gak pawange. Padha senenge soalnya apa ya lagune iku lho lur enak ya. Nah, kok kono wis dikeki tandai sabetan kaya ngono lur. Ya bantenge ya tambah semangat, tambah giras ngono lho lur. Nah, kaya ngono iku enak lur. Dadi sampean iku sering-sering ndelok bantengan. Yo di samping tujuannya untuk melestarikan budaya bantengan lur ya. Tapi uga gawe supaya seneng atine, supaya seneng ngono lho lur. Nah, saiki lur ya. Sampean rogo iku kantonge sampean iki. Ya. Ojo bantengane tok sing ditonton. Joget goyang ya. Supaya padha senenge ya sawer lur. Banteng iki ya luwe ngono lho lur. Ya mosok sampean tok. Nek kene kabeh akeh wong dodolan akeh lur. Tapi ya sampean yo ngerti yo lho banteng iku wis siap-siap disawer. Dadi sampean yo mbok nggawa 2.000, 5.000, 10.000, 50.000 apa meneh lek 100.000. Alhamdulillah lur. Bantenge ya tambah seneng ngono ta lur. Ya ojo lali, ojo sampean tok sing mangan. Banteng iki ya kek ana pangan, ben lemu-lemu ngono lho lur. Nah, kok ngono iku lho giras ya ngono iku sampean giras ngene tambah seneng ta. Sampean ndang maju iku ya. Nek no bantengnya tambah seneng.
Ditunggu lho saweran. Iki mumpung durung kalapan lho, sampean kalapan kangelan nyedek bantengi lho ya. Jadi pas wayahe jogetan ini sampean siap-siap yo saweran. Ayo lanjut. Saiki lur, saiki wayahe kalapan karo lembu samudra iki lho. Nah, suasane lur, hati-hati lek wis wae kalapan iki lembu samudra lur. Awas lur ya. Minggir kabeh. Wis munting iki banteng kena sabetan iki lur. Ayo kon. Iki aku jenenge baran Tlaga Waru iki. Iki lho ndase. Aja oleh bandelan iku. Ya. Awas dintikan iku. Ben ora medeni wong. Nah, iku lur. Ayo semburat kabeh iki lur, bantenge lur. Udan-udan ya tetep semangat 45 lur. Wayahe kalapan ngene iki lur. Wewe mlayu iki kau asih diuber mbek koncone iki lur. Wes kan, wes semburat meneh, muncul meneh sing metu lur. Wes keren. Iki ucul kabeh lur. Banteng. Lapangane luas kaya ngene dadi banteng iku iso bebas ngene lho. Lek wae kalapan iso mencolot kono mencolot kene. Ya. Supaya gak mencolot karo aku dikei lagu ngene ati munyer-munyer di kalangan iki lho sing kalap iki lho. Nah, aman delok ae lapangane kaya ngene gedene. Dadi wong-wong minggir soalé udan lho. Daripada gebleh yo minggir kabeh. La wes terus iku ucul meneh, ucul. Ha iki meneh. Miring meneh ngene kalangan iki lur. Nah, wes dirasono kono di kalangan. Udan-udan macem-macem tapi yo lek diras ngono garai awake anget ngono lho lur. Ya iyalah, wong joget kok ngene gedhe-gedhe ya lek wayahe udan. Lek wayahe cuman meneng tok gak ada kademen, tapi lek diras ginjal-ginjal kok ngono iku awake enak. Urinak. Ngono lho lur. Nah, makane sampean iki kok banteng ngene iki lho lur. Jadi kuat-kuat lur. Soale ku olahragane kaya ngene lho. Ya macan banteng ngene lur. Wis lha iku lha opo iku? Wis semburat kabeh wis. Wis mlayu wis ucul kono. Diuber kok lah iki pisan. Diuber iki arep nang ndi yo diindikno karo pawang iki. Lah kon mudhun kon balik nang kalangan iki. Nah. Ayo wis. Mudhun kabeh ayo. Oh, mlebu kalangan ayo. Diras meneh ayo. Lagi grombol iki, lagi disungakno iki. Ya, iki diras kok ngene. Tinggal ngene. Gak peduli wis. Tanahe ledok licin ya, ora lodur ngene iki lho, pinter-pintere banteng lho. Nek wae kalah iki lho. Sikile kok nyengkeram ngono lho.
rumput iki lho. Dadi ora kepleset. Mbuh ya apa carane iki lho. Aku hati-hati ta nek wayahe. Udan akeh bletokan ngene iki ya. Kene mlaku ki ya alon-alon ben ora kepleset. Kepleset ya gebluk ya lumayan to lho. Sampeyan bayangno nek wayahe gebluk ngene iki. Ya boyok lho. Nah iki buane mulai ya iku lho sama delok lah udan-udan netes-netes payungku iki. Aku ya payungan lho ya ben ora kudanan tapi ya tetep dik kudanan lho ya dik segerku ya dik teles kabeh ngono lho lur. Nah ayo wis lanjut ae wis lek wayahe udan semakin udan semakin deras semakin semangat bantenge kalap iki lur. Lah iki lembu samudra ya lur ngene barang Tlaga Waru. Ayo dilanjut. Lur karo gayung kaya ngene di kalangan lur. Nah hati-hati mencolot iki lek sono aba-aba kaya ngene iki lur. Lah kan tuh kan lho awas awas akeh wong dodolan lur. Nah iki bisa niki. Oh penang di meneh iki koyoke arepe nding sini bolang. Oh iki lur. Kowe tekan ndi iki daerah. Oh, bolang iki bareng-bareng iki bolange lur. Di dalan iki lur, mbung nglencer nang ndi udan-udan ya nglencer-nglencer iki lur. Melu ae lur ya. Ikuti ae arepe nang di banteng-banteng sing bolang iki. Tapi ya kudu cepet lek wayahe mlaku lur. Soalnya mlakune banteng kok padha ae mlayuku lur. Lah iki. Oh nang kene wong dodolan-dodolan lur. Apa nek sing dibenek taline ketoke lur. Taline dibenekna supaya gak ucul ketoke ya. Ya soalnya gawe nyabet-nyabet ngono lho. Lah iki arep balik nang kalangan. Wareng koncone we bocil-bocil asik. Ayo adem-adem. Nah iki banteng iki. Ayo balik nang kalangan ta iki. Susan grobis kaya ngene. Ayo wis. Sikat nang kalangan wis. Oh iya kan lur nang kalangan kan lur. Kok ngono lho lur delok ta lur. Oh aja ngene rumput-rumput kono lur. Oh. Ini palur. Aku ya meh kepleset-pleset lur. Tapi yo hati-hati lur ya. Nah saiki yo padha gayung meneh di kalangan. Yes. Sipol sambil koyang sambil udan. Mantap iki lembu samudra iki.
di Baran Telogowaru. Ayo dulur-dulur. Koyoke saene ayo lur, bareng aku di Baran Telogowaru bareng Banteng Lembu Samudra lur. Muga-muga dulur-dulur sehat-sehat kabeh ya. Ketemu meneh di lain kesempatan dan lain suasana ya lur. Salam budaya lur. Rahayu, rahayu, rahayu. Babanang ka Janul. Babanang ka bisa terus makan.